monggo Mbak Lurah. Yen pangapunten sinaosa katembe sketsa lelenggahan. Derek Bagya anggenipun netepi dharmane ngasepuh batang kula sepuh Bapak Juri sedaya keluarga.
Sugeng rawuh Mbah Jo. Nggih, Mbah Jo. Niki kula ngriyini enten nginggil. Oke, Mbah Jo. Ngapunten. Halo, assalamualaikum. Oke, Monggo selamat sekecaken datang. rumiyin. Nggih. Mas Bisri.
sapa iki wong ayu dadi laku Godo ati yang pinten telu ngundang rasa mete sing kalbu lereng oyai segoro nyatane bisa Awas. ngloni atiku gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana Apot pancen tak lakoni Iki oleh jengleng Mbah Lurah ora ya? Niki nggih Mbak Lurah upama Mbak Lurah ke urung jamu regel kabeh. nggih Yo. Dik Dalam. polahmu lho kaya Yo, ngono. Mas, aku ki gak ngancani betah. Mbah Lurah ki mbok sira dok feminim Sik to Mas, mergo ki Mbah Lurah lagi lenggah teng mriku lho Mas. Aku ki wis semangat. Ora mung 45, 79. lha Mbah Lurah mbok ngenek-ngenek nih barang ya ora penak ta Yo gak apa-apa to Mas. nggih pangapunten Mbah Lurah Ya pangapunten. Sabda pandita ratu lalelalo ing sliramu ya yo ning saliku la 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 mugi kucing ngitani ya a e a Upah awas